Cayuda. Wah, luar biasa. Luar biasa. Iki wau Jaiponge rong tekan Bandung lagi Cirebon ngono balik. Nggih. Niki enten sing kajeng nyumbang Pak. Nggih, Mas Yudi, Mas Yudi. Cocok karawan panyuwunipun Abah. Nggih, Mas Yudi nggih. Nggih. Niku kadang kula sepuh. Nggih. Mas lagu-lagune karo lakone. Ya aturi minggah. Monggo kepareng minggah ing sasana panggung. La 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 la. Pemandangan yang ada saya panggilkan beca, kereta tak berguna. Beca saya. Nek tengandap niki sesepuh kula, kadang kula sepuh Mas kula. Nggih. Tapi nek teng dhuwur ngeten iki kula sing kuwasa kula. Wis niki dalu niki kok niat dientekne Mas Yuda niki. Kula niki wau pun badhe mboten bidal. Perasaan kok prinding dikerjani bae ngene iki. Lah kula didhawuhi kali yaine mboten tindak, mboten sowan niki mboten sketsa. Nggih. Tapi dikerjani Mas Yuda niki. Nah, niki Saestu Mas Alek panjenengane menika ngasta wonten ing Lanut Iswahyudi. Nggih, leres Kesibukane luar biasa. Ngasuh para adik-adike termasuk panjenengane Abah Yai Judi menika nggih sesepuh kula Mas Yudi, Mas Bambang Dwi Tunggal. Nggih. Pareng rawuh sedaya. Wah, hebat. Pendekar sip. nggih. Pendekar dedeke pun pas nih. Nggih. Pendek dan kekar. Iya. Ini nuwun sewu Mas Alek niki. Betane samsak jenengan. Niki. Niki kesenggol muntir. Senggol muntir niki. Dingeti tok ae minger. Lah nggih. Niki kayak kula kan napa to Mas? Nembang Mas jenengan derek. Lah kula lagune lagu kebangsaane kan nembang niki nuwun sewu ingkang kagungan ayam sing lagi angkrem mek nek mengke gogrok ayame lah. Ngene ngrungokne swara kula kan terus sapi-sapi sing meteng kebobo semeteng gogrok kabeh. Nggih. Lah nggih. Boten. Suarane nglawantur kang dene nggih nuwun sewu lagi dalang nggih. Nggih. Nuwun sewu Rama Yai Gusaan kula wau gudang Gusaan Gus. Dikerjani wis. Napa Mas jenengan Tak napa? totone kok omah nek arep mangkat lho. Timbane rasap nih ngewel lho Mas. Aku sampean iki. Apa nggih Nek nyambungi cah-cahe kendele ra apa munggah. Nika. Nek kula timbane kan nyanyi jane kan terjun. Kula ucap pesawat pun siap lah ngeten iki nyanyi niki wis jan. Nggih, kula badhe bawa mawon nggih. Siap. Idam Sari. Oh, Idam Idam Sari. Iki kula hadiahkan dumateng Gus Patih. Nggih. Dalu punika ingkang nembe ambal warsa. Mugi-mugi tansah pikantuk sih rahmatipun Gusti Allah. Amin. Winantu rahayu dagdo kalih sambi kala panjang yuswa amin. Lan saged junjung asmane tiyang sepuh. Amin. Amin. Lan ugi nderek mangayu bagya Pondok Cakra Kertapati. Hal khusus ping 100 gangsal. 100 gangsal. Nggih. Nuwun sewu Rama Yai Gusaan. Mungkin nek mboten prayogi suara kula tenandap nang keprok mawon mboten napa. Boten. Kula bawa mawon nggih, mengki sing terusne kajenge Mbak Tak penyanyi. Mbak Sinden. Mas, mungkin nek klaur jadi pancal tak. Duh wong manis Pas kali laras. Pas. pepujan ning ati. Lagi watuk sampean kerjane. Kaya ngene wong kang nandang asmara. Wayahe nek sing digandrung jane. Masa saya digandrung konoan mentah. Napa Mbak Bin? Niki nek digandrung iso ngebil jepret. Mulai iso ora oleh lawang iki lho.